piye to Pak E? Jare iki aku anake lah kok ora disayang. Dikuku saiki sampe. Tak kira konslet arep tak doleki endi to sing on off iki aku. Pak Dunar golek pijetan ning ngene. Ya, ngene tombol to. Ngene endi kena dipijet. Pak E wae. Pak E wae to. Di tanganmu. Woi wae. Kok ndak kleru nyampluk ager-ager. Ora padha piye lah iki nek sing beda lho. Kok terus ngarah rono. Ibu beda. Ning ra manggone kene kabeh. Apa nganggo bros kok nang kene iki ra ya. Ayo kaya wong India ke tengah-tengah kene iki. Aku curiga sing dimatke udah brose, ayo. Dudukane. Nggih. Aku ki wis tuwa. Lah nek wis tuwa ngopo? Ya gek nek cara kambil ki malah kenrose gedhe. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Haah. Dene mbeng iki awake dhewe kajibah. Caos panglipur ana ngersaning kabeh para lenggah. Oh iya. Endi amplope ke mau jar arep menehke aku ora ana dalane. Ha iya. Oh ya ngeris kan lungguh ngono kuwi berarti ya pancen kudu tertib tenan. Ha ya kuwi wajar ngono kuwi. Ha ya. Malah kudu, Nek sing mburi lenggah ya nuwun sewu ingkang wonten ing ajeng sampun jumeneng ngedangi. Oh ya, kuwi wis adat kok dhisik. Ha ya, aja nganti mengko ana apa? Kuwi drone. Ha ya. Kira hujan kaget aku ketiga kok hujan. Ayo. Ora apa-apa. Heeh, kuwi drone. Ayo. Alhamdulillah. Ayo. Mbeng iki awake dhewe sowan ana ing Taman Budaya Gunung Kidul. Iya, kanthi acara ya iki launching badan usaha milik kelurahan bersama Bum Desma. Oh ya, utawa
kui mau badan usaha milik desa bersama, ayo. Sekabupaten Gunung Kidul, ayo mulane kuwi. Mulane BUMDES iki dhisik iki jenenge UKP kuwi, UPK, ayo UKP. UPK kok UKP ae ya karang kebalik-balik aja. Ayo. UPK dhisik. Ya kuwi unit pengelola kegiatan. Ayo ndisike kuwi, ayo. Ah, mula ganti ngono ing taun 2023 iki di launching kan. Ayo di apa kuwi mau? Kuwi mic ayo. Oh ya biasane sinten ki sok nibak-nibake mic. Ayo. Ora eman-eman mic e wis ora. Ayo apik-apik tibak-tibake. Ayo ora apa-apa. Mulane ya bengi ki sing BUMDES iki mau di launching ana ing taun 2023. Oh iya, iki ana narasine komplit. Ayo. Tak wacane. Ayo iki. Bengi ki kan diadicara ya kuwi launching badan usaha milik kelurahan bersama ya utawa BUM Desa Bersama Sekabupaten Gunung Kidul. Ayo. Ingkang nyelenggarakaken nggih menika Forum BUMDES Kabupaten Gunung Kidul bersama Dinas Pemberdayaan Masyarakat Kelurahan Pengendalian Penduduk dan Keluarga Berencana utawa nek disingkat apa BPMKP 2KB Gunung Kidul. Wah ya BUMDES iki apa ya BUMDES iki awale program saka pemerintah pusat yang bernama Program Pengembangan Kecamatan utawa PPK ngono dan Program Nasional Pemberdayaan Masyarakat Mandiri Perdesaan Kengaran PNPM MPD yang dikelola oleh BKAD melalui unit pengelola kegiatan ya UPK kuwi mau ya lah lalu pada tahun 2023 lembaga UPK BKHD telah bertransformasi menjadi BUMDESMA atau BUMKALMA. Oh ya, kan di dasar hukum menika peraturan pemerintah nomor 11 tahun 2021 Permendes RI nomor 15 tahun 2021 tentang tata cara pembentukan pengelola kegiatan dana bergulir masyarakat XPNPM menjadi badan usaha milik desa bersama utawa kengaran BUMDES iki mau ora ya ngono. Dadi iki BUMDES iki program saka pemerintah pusat. Ayo, nah iki murni kanggo para warga masyarakat. Yo mergo sok apa yo ora sok kadang kala ning yo pancen kerep tenan. Yo sering terjadi dana iki mau salah lengecake maksudnya salah lengecake ki nyasar wow. Sing kudune sing nampa ki bangsa kaya awake dhewe ngene iki fakir miskin dan sebagainya ngene iki ning kleru klerune wong sing wis omahe magrong gelange emas krim yang rempeng nganti kaya toko emas berjalan ki nampa dana saka BUMDES iki ayo mulane yo gandeng iki yo awake dhewe launching nang Taman Budaya Gunung Kidul iki ya diperjelas mulane kuwi. Heeh. Kanthi pemilik aset BUMDESMA adalah para masyarakat di masing-masing kapanewon, bukan dimiliki oleh perorangan atau pemerintah kelurahan. Ya iki sing tak omongke mau. Ha iya. Iki sing iki murni nggone masyarakat masing-masing kapanewon saben kapanewon sak Gunung Kidul iki. Ha iya. Dadi BUMDES iki saben kampane wono ning Gunung Kidul mesti ana pakmu. Ha iya ana to. Terus iki ana prinsip-prinsip dalam BUMDES. Apa? Iki siji ana kepemilikan bersama. Iya. Yang kedua, partisipatif dan demokratis. Iya. Sederhana, berpihak dan melindungi. Iya. Keterbukaan dan kemandirian. Iya. Kesetiakawanan sosial, kekeluargaan dan kegotong royongan. Iya. Terkendali dan seimbang dan berkelanjutan. Oh ya mulane kuwi. Iya. Ing antarané ya ana beberapa kegiatan-kegiatan utama saka unit pengelola kegiatan dana bergulir masyarakat utawa UPK DBM. Iya. Berupa pinjaman pada kelompok SPP dan UEP yang diberikan satu secara berkelompok
2 tanggung renteng, 3 tanpa memakai agunan. Wo yo, tadi iki yo melayani pinjaman pada kelompok SPP dan UEP. Wo yo, iso apa jenenge secara berkelompok? Yo, iso tanggung renteng iki yo wis bareng-bareng ngono lah. Ha iya. Utawa tanpa memakai agunan kuwi dhewe nyilih dhewe. Yo, ning yo kuwi kudu pas tempo pengembaliane. Ha iya. Aja kaya sing nyaron kuwi wis pirang-pirang sasi gak dibalik-balik kaya ayo. Piye nyileh apa mengajukan pinjaman ning BUMDES mah ora ning aku. Oh iya. Ranahe pribadi ora iso. Ora masalah, ora arep tak tagih. Iya, penting to balekke ngono wae. Mulane kuwi. Kesadaran masing-masing wontine ya ora sadar berarti ecen. Ha iya. Kelebihan setelah berbentuk BUMDESMA, ya. Satu, mendapat sertifikat badan hukum utawa B dan H dari Kemenkumham RI, boya. Kementerian Hukum Hak Asasi Manusia RI, boya. Bisa menambah 2, bisa menambah unit-unit baru sesuai potensi yang ada, boya. Yang ketiga, berkesempatan melakukan kerjasama dengan pihak 3. Apa baik, wi? Perbankan atau sejenisnya. Wow, berarti meliputi sing sak jenis-jenisnya. Iya, iya. Yang keempat, tetap mengedepankan program pemberdayaan masyarakat dan pengentasan kemiskinan. Oh iya. Mulane kuwi alhamdulillah saiki nek coron dhisik nggo pengentasan kemiskinan ki ya jimitan kuwi. Ya iya, mulane saiki ana BUMDESMA kuwi nggo pengentasan kemiskinan. Ha iya. Gelung kono ana mengapa jimpitan ngono kuwi isih jalan. Ha iya. Kuwi fungsine nggo mengentaskan kemiskinane Pak RT. Ha iya. Ha iya. Mengdurusi kemauan pribadi. Ya mulane kuwi. Ha iya, iki BUMDESMA memberikan kepada masyarakat ya kuwi alokasi dana sosial untuk masyarakat miskin berupa penanganan masalah stunting, gizi buruk, uga jambanisasi, air bersih, PMT atau bisa berupa ternak kambing dan liyo-liyonya. Oh iya. Dan lain-lain utawa dan sak sebagainya. Oh iya. Ana ing taun 2022 alokasi dana sosial sekabupaten Gunung Kidul sejumlah piro ngene iki Mas? 2 miliar ya. Heeh ta. Lah apa ajane aku ora iso ngarani ya. Wah. 2 miliar ya iki ya. Ya wis senilai 2 miliar 366 475 400 wis pokoke kuwi rupiah. Ha iya. Dine ditoke. Ha iya, aku mau ya. Ya muga-muga iso migunani tumrap para masyarakat sak Gunung Kidul. Amin. Ya nyatane kabeh melu ngrasake. Sing genah kabeh bakal nggunakake iki sing jeneng jambanisasi kuwi. Oh iya. Mulane kuwi kaya wiyagaku barang kuwi ya perlu kuwi. Ha iya, jambanisasi kuwi perlu. Ha iya. Nah nek kaya sing nyaron kuwi mono wong rono-rono kuwi nggawa jamban dhewe. Neng dindi wis nggawa jamban portable. Ha iya. Amake dhewe ngaturke panuwun kanggo pengurus forum BUMDESMA Kabupaten Gunung Kidul menyampaikan ucapan terima kasih kepada yang terhormat Bapak Bupati Gunung Kidul penjalipun Bapak Haji Sunaryanto Bupati Gunung Kidul. Iya. Bapak Dr. Andi Sujarwo MSI minangka kepala DPMKP 2 KB Gunung Kidul. Iya. 3 Korkap PMD utawa tenaga ahli Kabupaten Gunung Kidul yang telah membimbing dan mendampingi selama proses transformasi sehingga telah terbentuk BUMDESMA di Kabupaten Gunung Kidul. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah nuwun sangat. Iya. Iki awake dhewe iki ya melu ngrasake. Iya. Saka BUMDESMA iki awake dhewe ya melu ngrasake. Mulane kuwi, ya awake dhewe wajibe ya ngaturke panuwun. Iya. Kanggo Pak Ketua Bapak Dr. Andes Wastono minangka Ketua BUMDESMA. Ha iya. Rikala semana wis kepareng rawuh nimbali awake dhewe ana ing gubuke awake dhewe. Ha iya. Nggenahke. Oh iya. Ugi atur panuwun dhumateng Bapak Dr. Andes Suharyanto
MM minangka wakil ketua 1. Benaripun Bapak Tukiran minangka wakil ketua 2. Benaripun Bapak Nur Muhammad Rosid Ridho minangka sekretaris. Mbak Dwi Asnuri minangka wakil sekretaris 1. Mbak Etik Widayati minangka bendahara. Iya. Benaripun Bapak Agus Purnomo ST minangka wakil bendahara. Iya. Mas Alfian Darmawan minangka humas. Supriyono minangka humas, Ahmad Syarif minangka humas, ya. Pak Widodo minangka bidang kerjasama, Pak Wiratmo minangka bidang kerjasama ugi. Lan ugi menika ingkang dados bidang kerjasama menika wonten Pak Agus Triyono, lajeng bidang advokasi wonten Pak Imam Bukhari kalian Pak Agus Dani Wahyudi. Oh ya, iki ana direkture. Ya iki disebut ya si sak gunung kidul ayo mulane kuwi setunggal Bapak Nur Muhammad Rosid Ridho minangka direktur nggih menika Bumdes Makmur Karangmojo LKD ya Dr. Andes Wastono minangka direktur Bumdesma Sumbarinten Ponjong LKD ya Bapak Tukiramto minangka Bumdesma Giri Kencana Giri Subo LKD ya. Ibu Etik Widayanti SIP menika direktur Bumdesma Sabto Mandiri LKD Sabto Sari. Oh ya. Lan iki wis ana kabeh mau nalikane nampa piagam penghargaan ana ing pendopo kono mau disebutke kabeh. Oh ya wis ora iso tak piji siji-siji wis matur sembah nuwun sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Mulane kuwi ya awake dhewe ya kula nuwun ana ing kene Pakmu. Iya. Iki pamundutane akeh banget. Iki nek ora dipinangkani eman-eman. Oh iya. Minta lagu di Wulung Gunung Kidul kalian sesi deman saking Bumdesma Baturagung LKD. Oh ngelipar. Heeh, nggone dhewe kana. Alamat Jalan Ngelipar Sambi 7 KM01 Ngelipar Gunung Kidul ingkang mawi unit usada UPK. Unit usaha. Kesehatan piye? Unit usaha UPK DBM Ngelipar pinjaman kelompok ya BMT Baturagung bersama maju terus. Oh ya. Melayani pinjaman pribadi, pinjaman seberaan, wiwang. Pinjaman pembiayaan motor, mobil, perumahan dan lain-lain. Oh ya. Iki dipinangkani dhisik dhewe. Ha iya, mulane kuwi. Heeh, matur sembah nuwun. Ya. Iki mengiki langsung bae gandeng ana bintang tamu ni awake dhewe dikancani karo penjarane Mbah Waloyo ya karo Mbak Yuku Mbak Uut Salsabila saka Semen. Wah ya. Mula Kang Soko kuwi ayo diaturi supaya tindak munggah ana ing panggung. Wah ya. Ha kuwi wis. Ya di seperti Mataraman Mas. Tuduk tuduk. Wah, karo Mbak Uut to, Mbah. Nah, iya karo nah, anak wedok. Wah, langke kaya sanes. Ha iya. Ayo Uut. Kose ya age alam-alaman ya iki sih suasana sawal dadi yo. Wis ora usah hambung-hambungan karo sinden-sinden wis gak maju. Karo jenengan wae ngono karepe. Lha kowe do hambung-hambungan karo kancane dhewe. Ha iya. Piye to, Pak? Wah. Jare iki aku anake lah kok ora disayang. Anak iki ora jarak gur tak nggo biyen iki kersane ora patek mempeng aku ning lah. Lahir kowe iki jane meng tak nggo tambah boyok pegel kok lahir. Ning kula niku gumun lho, seprono sprene dadi anake kok ora ngerti mbokne iki sing endi. Wis mati kok mbokmu iki. Lah kok njur ngawur ora. Mongko meng sepele. Meninggal karena apa, Pak E? Mbokku iki. Kelilih penondo tadi. Kuwi ketiban ngono lho, Mbak. Oh, lah iya ning pas nggon udun. Wah. Lah iya. Heeh, wilujeng dalu Mbak Uut Salsabila. Wilujeng dalu.
Dek Masda. Ya Allah, sampean kok kabare? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Wah, kula kelingan dhisik jak umur 3 taun jak dolan nang gone Mbak U jamane isih daleme mbayat ngono kae lho. Ya iya. Mungkin apa? Saiki sampean wis tambah gede, tambah ganteng lho. Napane? Lho. Ya Pak ya. Oh lah iya. Iya Pak ya. Iya. Aku menginjani wae bengi iki wis. Kok ngiyani wae. Lah iya. Pokoke kokan lah iya. Matur nuwun kalian para panitia kalian pengurus. Apa jenenge BIM anu Forum Bumdesma. Jumbo kalian adicara dalu menika. Nggih. Menika sekalian peluncuran. Nggih, peluncuran utawa launching badan usaha milik Desa Bersama Kabupaten Gunung Kidul menika ngiras pantes kalian penutupan hari jadi Gunung Kidul ingkang kaping pinten, Mbah? 192. Oh, 192. Dadi semboyan tenoganipun sih kinasih ning sami. Nggih. Dadi nresnani sapa wae. Nggih. Aja pilih-pilih. Ning nek bojone wong ya aja ah. Lah tegese iki sesama sesami ngono ya tegese ora pilah-pilih kok terus ya nek bojone wong ya ora etuk to Pak. Ya tresno kena ning tresno sebagai sedulur kanca utawa rekan utawa ya apa. Aneng wong muni ngene kok wiagane do serak kabeh iki ngono. Mergo widho nglakoni kaya. Kuwi ya go jahat widenan wong. Lah soalé rada nyinggung ngono lho jenengan. Ora nek aku ki wong wis jujur sempulur rumangsane wis tuwa ki wis menep ya nduk. Aku ki ora mikir sing kepiye-kepiye kejaba nek kenjlukan sendok ki aku. Oh, kenjlukan sendok ki. Lah ya nek wis menep kenjlukan sendok rak ya mungkat. Oh iya, mobal meneh. Pak E, penontonnya luar biasa. Heeh, TBG ki kebak tumplek. Blek dadi siji sedaya rawuh. Matur nuwun nggih, sugeng rawuh Bapak Ibu sedaya, sekecaken lelenggan mirsani ringgit dalu menika. Ning lemu matur klaru. Lah kepiye to? Tumplok blek dadi siji ora dhewe-dhewe. Maksudnya dadi siji tempatene ning kene. Maksudnya iki nglumpuk ngoten lho. Nah, lokasi. Aja dadi siji lah ora iso nonton nek dadi siji kok. Aja ta. Lah mati kok. Wah, jenis. Pak iki ra cetha. Lah arep cetha kepiye wong sepedale wis meh entek. Nggih, Mbak Cange niki kalih anak kula pokoke nderek mangayu bagyo iki matur nuwun karo sing rawuh ning gubuku iki penjenane Pak Tukiran karo Pak DRS Wastono. Pak Wastono, Pak Tukiran sembahyang dalu. Pokoke piyayi pira ngono kowe tenan tak godhok wedoan kok suguh wedoan. Wah, bojoku ya tenan lunga 3 jam golek pacitan. 3 jam ki golek pacitan ngendi? Bareng entuk ki ya ming bolumprit. Sitok. Nek ya tetep dintekke karo. Lah nggih wae. Lah ya enake jenenge nek tamu ki disuguh menyenangkan sing nyuguh ki ngonten niku disuguh napa mawon ki dirahapi. Aku ya ngakali rekane ya tak suguh payek utuh plese gede banget teh payeke telu tak sendek-sendek. Mangko tem anu payek picak. Kok picak to, Pak? Lah ora ana deline ora ana apa-apane. Ya meng tepung cok aneh. Mbok ra ngisini-sini njenengan ki wong mampu lho, wong sugih kok nyuguh kok gur payek karo. Sugih lah wong aku ki sarapan ning Surabaya. Mangan Surabaya ning Jogja. Mangan sore ning Semarang. Wah, wis tenan aku ki ngombro-ombro ngidul ki nganggo jeep mulih ngalor nganggo sedan ngetan nganggo truk rono nganggo bis. Warang sakek mobile akeh apa? Saking bingungku dadi ning ndi-ndi meng mlaku aku wis. Piye Mbak Cange? Tak kira nek wong brewu ngono kok ya pancen. Nggih, Dik Mas Da, menika pripun wonten dawuh? Oh, nggih, wau wonten. Wonten tripi pan. Nawala ugi kang dipuntenaken. Nggih. Wah, sendene seragam kabeh. Mula rasa jeruk. Iya. Ya seragam to bae jenenge kompak ya ngene iki. Ha iya. Nek ora seragam iki ora rukun. Lah niki jenenge guyub rukun. Monggo brose ya padu abuh. Padha piye lha iki nek sing beda lho. Kok terus ngarah rono. Ibu beda. Ning ra manggone kene kabeh. Apa nganggo bros kok nang kene iki ayo. Ayo kaya wong India ke tengah-tengah kene iki. Aku curiga sing dimatke udu brose ayo. Dudukane. Nggih.
aku ki wis tuwa. Lah nek wis tuwa ngopo? Ya gek nek cara kambil ki malah kenrose gedhe. Ya wong tuwa renom ya padha wae. Ayo. Diwaos. Iya, heeh. Diwaca ning titipan Ira Sembrono ki amanah. Amanah. Matur nuwun ingkang sampun maringi napa niki? Surat. Nggih. Ki lemes nek rano ganjel iki mbuh angel banget. Jangan khawatir ganjelnya di sini loh. Wah, tadi cah waktu didikan semene iki nyo. Wis iso macara? Saged no. Ya nyawa wacanan. Lah kan sing beto jenengan iki diwaca sisan to, Pak. Ngojare ngaku nom kok kowe iki anakku kok. Aku ki lampune cara-carane wis gur karek 5 watt. Dari nyengkake. Sugeng dalu Mbak Limbo. Kula Pak Supreh Jeruk Sari Wonosari. Nyuwun gending Caping Gunung. Wah, andalan kalih gerajakan Banyuwangi. Oh nggih. Kae Bima golek Bima. Lek Ros. Gending menika kula kentonaken kagem Bapak Suroyo Palian. Kalih Bapak Dito Randu Kuning Baliarjo. Ugi kalih simak kula Mulosari Palian matur nuwun saking Pak Suprianto Jeruk Sari. Berarti iki nyelawe nggih. Oh ya rong lagu ya Pak. Lah iya kok ya mengko dipinangkani Nduk. Nggih, mangke. Didelek kene sik. Kadosipun kathah sanget. Deleng endi Mbah? Anu Pak. Kene wae, kene wae. Kene. Titip nggih Pak Mati. Nggih. Mangke kula pendhet. Rasa dicethakne. Lah gur titip. Lah ya titip ki namung ki dipendhet meleh. Oke, dibagi Mbak, diwaos. Kok nyek lho wes sampean iki kok. Wah, jan wis ora. Aja tekan maca to le, wong serah cethok. Aku ki ora patek weruh nek anggere tak gremenge nganggur anyep-anyep ki huruf S iki aku. Apa huruf ki eneng rasane lho huruf S. Anggere anyep-anyep yo wacana. Nggih. Ndek puno. Aku ku mbiyen sekolah ora diajari maca, mung diajari nulis tok. Lah kepiye? Kok iso reti tulis nek ora iso maca? Iya. Nek iso nulis ki iso nulis ki otomatis iso maca. Ngoten lho, Pak. Ora mesti kok. Nek iso maca kuwi otomatis iso omong. Lah sampean ora iso maca kok iso omong? Ya men ngomong iso kok. Iya. Penang gak tak wacane. Kagem Ki Yusuf, kula nyuwun lagu Langgam Sesideman. Nggih. Saking apa Mbah iki, Mbah? Lampu sing maca saking dene. Saking RM Seafood. Oh, oh nggih. Seafood. Ngerti seafood ra, Mbah? Ora ngerti. Ngerti aku. Apa? Kakangnya sifat ke lho. Seafood itu makanan laut lho. Oh. Pakai bahasa Inggris. Iya, seafood makanan laut. Saiki men keren ki apa-apa nganggo bahasa Inggris. Oh iya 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 iya. Ya. Tani Mandiri depan PDAM Gelung. Nggih, yeah. Pak Tukino TTD. Rek ngatur. TTD iki apa? TTD niku. TTD iki apa? TTD iki tertanda. Oh iya. Nyong ora nang apa-apane kene. Alah. Aku tulisane kagem ki dalang. Enak diopeni ning kene. Ya karang saiki iki zamane kemajuan, Nduk. Kemajuan. Aku apa-apa iki saiki wis dipindah jenenge men rada keren. Lah nggih. Sopir-sopir iki ora gelem diarani sopir, saiki driver. Wah. Keamanan ku ora gelem keamanan security. Tukang ngepel, tukang kebon ki saiki jenenge cleaning service. Cleaning service. Wih. Lagi wadah sego wis saiki wis dilih. Apa napa, Mbah? Magic jar. Penanak nasi. Ha iya. Ya, iki terus ana neh yo. Wo. Ana neh. Wonten niki ngangge WA. Wisap. Kak, sing ndi iki? Mbah. Kur dilongke HP-ne kon ngecas iki ora. Baru mengetik saking Pak Hendro Pleret. Oh, oh Pak Hendro Pleret. Nyuwun lagu Jula Juli. Oh nggih. Saking Pak Hendro Radio Swadesi Adiloka 99,9 FM. Nggih. Konco prihatin lahir batin. Nggih. Konco semangat dunia akhirat. Oh kae. Nggih. Wonten iklane. Wah, diwacake ra iki, Pak. Oh, diwaca wae timbangane kok dadi masalah. Heeh. Engko mesti bakal di-endorse. Oh iya. Obat ungkris-ungkrisen. Oh. Obat ukris kuwi liyane kuwi ora ning transferane ngono blas. Mboten enten iki. Mane ora satok waca wae. Lha kok jare dikon ngono. Eh, njur ora ngono wong urip. Ya, matur nuwun. Matur nuwun Mas Indro. Pak Indro Pleret dari Swadesi Adiloka. Lek maca dileti.
Dilete. Aku genti ngono. Heeh. Ha iya iki. Asalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Mas Da, kula cipta kulegung nyuwun dadi ati ingkang nyekar di Mega katur sedaya pandemen ringgit pacucal sugeng midhangetaken matur sembah nuwun. Iki ya ana dobel sing nyuwun dadi ati saka Soto Bakso Mbak Titi tim Zona Street Food. Iya. Heeh, iki ana meneh. Iki sampean sing maca. Kandane aja kon maca kok kowe iki. Ha iki aku sing tulisane apa munggah medun kuwi to. Anggere diolak-alik ora ana isine kok aja dikake aku to, Mbak. Nyoto aku kuwi lho ora iso iki tulisane iki munggah medun ngono kuwi. Ya nek tulisan iki ya ngono kuwi. Saking kula jenengan nyamar Mbak Udun. Oh, padha dene lek ora ndono kok muni iso. Coba jenengan. Aku nom. Genah beruwet ngene kok nyamar. Padha iki grebedul le maca. Ha iya. Bapak Sanjana, nggih, anggota DPRD. Oh. Nggih. Mbah kok tilake wis disuwek ya, Mbah? Iki mau mesti enak isine. Aku sing nyuwek aku. Ya. Suwekan-suwekan deleh kene nek sing butuh jujuk kono. Mangke nek yuwun lagu nebras mawon rasa jujuk kono. Ha iya iki. Ala senengane kok metu kono lah ya wis. Bablas angine ngijak mawon jujuk mriki. Ha iya. Ora apa-apa to Pak, ya mau dhisik kono. Kuwi enten meleh. Iki enten meleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak nyun lagu Wuyung. Oh, oke. Apa? Wuyung. Nah, sing cetha kok ndak darani nyidang sari lho. Oh ya wis cetha lho. Ya. Engkang nyekar Mbak Mega. Iya. Transfer 100.000. Wah, dari Kota Baru Banjarmasin. Matur suwun. Yeah. Assalamualaikum saking Pak Agus Surahmat. Nggih, niki kok ya ana bisa sing mlebu teng kula iki tak golekane sik. Nah, dadi iki transfer, beliaune transfer. Iya. Ki ya ana layang. Iki gore dalange, Mbah. Kaya oh, layang Kalimasada. Eh, iki ana tulisane iki lho. Ana tulisane iki lho. Kendang 350, demung juang 20.000 lho. Kuwi wis iki. Ana jenang gula saking Pak Amin sampun transfer ke Mega. Oh iya. Matur nuwun. Luar biasa sambedhek iya. Mas Da ngasto wayang iki sing ngersake lagu wakeh banget. Lah iya. Iya. Lah aku ndalang suwung iki ora wong jaluk apa-apa lho. Malah sampean sing jaluk to. Mana aku sing jaluk. Lah kok iso ndalang sampean iki? Wah, aku ki nek ndalang suwung ora meneng. Ya nah, jalang ki ya semengi ora meneng. Jalang ki ora meneng. Lah iya. Wong aku ki wis tau ya latihan iki arep cilik ki rak termasuk pinter toh. Nah, aku ki ya latihan sritin kurang dhuwur Mbah. Sritin kurang dhek. Srit dadi sewengi gugur serat. Srit kadek. Le ngopo? Arep suluk sritinon kuwi lah terus. Srit kurang dhuwur. Srit kurang dhek. Srit. Wis ora dadi-dadi ya. Lah ya kudune ki aja dipunggel srite tok, kudune sritinon ha semono. Lah gek srit wis kurang dhuwur. Lah ya. Pun mboten sah serat-serit. Iya. Niki wau sing pamundutan saking Bumdesma Baturagung Nglipar. Nggih. Ngersakaken Tiwul Gunung Kidul kan Sesideman. Nah, menika Sesideman sik dipinangkani sing apa? Iya. Lemes-lemes sik. Iya. Lemes-lemes sik nggih engko rampung. Monggo nggih menika anu Mbak, sapa sing pinangkani? Ha ya kalih Mbak Uut sik kaya engko. Oh iya. Bukaan niku. Iya. SSDM. Sesideman. Sesideman. Diam-diam. Iya. Nggih, di bawani monggo. Iya. Bawani, Nduk, Cahyu, kaya lek ngajari bapak kae. Iya. Tandang kula. Iya, Pake. Sabar, Pak. Wiwitane. Bener, bener. Anggere ngarep dhewe iki bener wis ngono salah. Nah, iya. Wiwitane dhisik dhewe ya. Handerek sang peke iki nek ana sing ora dong to nderek sang peke peke iki jeneng wong apa-apa peke niku jare MC ya nek Mas peke jeneng ora sing tenan to peke iki apa ngono lho peke niku pinter oh iya bodhe
Mbok mone ndek. Lah jenenge sing langkung kono, pekek niku napa? Wah, aku lahir ke ora disangoni pekek kok. Eh, pekek iki lho. Heeh. Ngene iki lho. Kae degek, Dedek. Pekek iki Mbah Waloyo kuwi. Aku ora ngonekke, aku anake ora wani muni. Mbah Waloyo pekok ora wani, wong anake kok. Mosok ngonekke bapakne pekok. Wong lanang kok pekok, ya ora kok. Aku ya rawani kok muni. Aku ya rawani muni Mbah Waloyo pekok ngono rawani wong. Dagelan kondang misuwur kok masa dilokne pekok ra ya ora wangun to mosok Mbah Waloyo ki pekok wong intelektual kok. Diomongi lanang kok pekok. Iya bagus. Kok jerundal-jerundul iki apa iki? Iki mentok kok ireng aku nak terangin. Kanjengan ki di sekel si Rae lho ya masake ya. Kurang medun kok ndak ketembak tak ngeneh iki. Kaya arep tiarap. Arep nyoting kaya. Priya bagus kang olah budaya. Wei. Ngajari suarane ya ngene iki carane ngolah swara iki pancen ya kaya le ngajari bapak kendur dadi. Lah kepile jenengan ngajari kepripun? Ya swara ki pas kapan to Pak sing ngajari? Kok aku ora kelihatan pas kapan? Lah kae rek bengi-bengi ngono cetho. Niku ngajari ya nganti gembrob ya. Bagus. Ayo. Selak gembrob ya sapa? Kok latihan nyanyi kok gembrob ya? Lah wah aja jelas-jelaske gak ayo. Selak rek joget aku ki 3 taun ora joget aku. Keselen. Ya iya. Sowan menyang kutha gede. Ngelendri. Abendara. Abendara. Wes pokoke kaya sing ngajari bapak ngono. Nggih, manut. Ya. Terus kayung yun. Nek sing ngajari ingkang Rama menika. Nggih. Lah kan kedah berkibar lah, beneran kedah nirokaken sing berkibar niku. Rendung bir. Selendang kuning. Kang sake. Abukir. Abukir. Lambeku tipis kok ora iso ngono kuwi. Wah, lha kok iki. Kerep dilik. Wong wedok ki anggere maune kandel dadi tipis, lah kerep dilipeni ta dadi. Ya sabun lipene dikrukut melu kelong lambene. Zaman corona biyen iki anakku ku yo nganggo lipen kandel gek nganggo masker dungake didukke bareng dibuka ku sak rai abang-abang. Ya jenenge nganggo masker. Lah iya anggere kunggan didukke. Iya. Ora dibuka no dalah. Suara kurang. Suara kurang permana. Ning wasis a ngungrum hangungrum marang bendoro ngerayu juragan sang diah a yu pijer ngincangake alis terus tresno sesi demam
dari sing demong kene. Rumangsane dhewe. Lah iki muridku kabeh nek ora mukir lho. Apa menawa sing nggih trima gadah guru kados ngeten iki. Lah iki sing lulusan pertama. Nah, saiki sing ping pindho iki ngomah iki tenan muridku ya semene kuwi kentir kabeh. Sare sampean guru mbok jajal Mas Ron iki diwarai ngendang. Ngene. Niki ngeten. Ngeten pripun? Aku ki wong ora pelit, wong lomo. Nggih. Okay. Ngelmuku ki nek ana murid tak nehke sok. Dadi aku wis ora nyimpen blas. Lah mulo niku to, gandeng jenengan niku guru sing ditulodhale murid-muride jajal. Oh, ngendangi. Ora piang-piang. Jare sampean guru lah sampean wis ngremehke wis ngajari kok ya. Ampun meng ngendika tok. Ayo ditikan. Aja meng teori tok. Ayo. Iki dipersani piyayi 3 juta lebih lho. Iki ngendange kecil. Oh, kecil. Aku iki kuwatir nek ora iso iki men. Wah kok leng gleleng timen jajal ngendang ora. Oke. Langgam apa jenenge? Sesi Demak. SJDMN. Oh iya. Ya. Engko abanana ya. Kadal. Jaluk. Ayo. Luweh becik patenono. Wah, Semarang. Sithik wae lah kepenakan sing ngendang. Lah urung rampung lho, Mbah. Men dirampungke sesuk. Anggepe aku iki kuwatir kae kesaing yo kok ora payu lah aku sing cilah. Alah. Kole sumbar mang wong-wong. Urip ayo. Urip. Mabur.
Niki ngeten Mbah Waluyo kalau Mbak Uput iki. Pripun? Niki kanca-kanca streaming gawa stok kaos Mazda. Iki sing dawa regane 80, sing cendhek 75. Iya. Oh, nggih. Dumum nggih. Nggih. Karo sapa-sapa kanggo pemirsa YouTube sing lagi mirsani ana ing daleme piyambak-piyambak sing lagi mirsani sinambi ngopi dan sebagainya. Mazda lover. Mazda lover katur wonten ngaksanipun para pamirsa wonten kemawon seluruh dunia. Yang nonton TV atau nonton HP yang punya kuota tentu saja nyetel streaming-e Mazda. Oke, salam salam kagem sedaya Mazda lovers Indonesia. Salam guyub rukun pas duluran sak lawase matur. Terus Mazdane ngawontenaken wis tunggaling kaos kangge apa ya kenang-kenangan tandha mata. Monggo gandeng niki lenggawane cicik nek jane mengar dindungke gratis ning gandengku ndak do rebutan malah do suwek. Ya ganti menika didol wae. Nah, didol wae. Sing lengen dawa ki 80, sing lengen pendek 75. 75. Monggo saged sambetan kalian piyayinipun utawi petugasipun wonten sisih wetan menika. Nggih, monggo. Ngersakaken. Ayo, Truk, uring. Urip ana. Agus. Lahirnya mesti bulan Agustus. Bapak lahirnya mesti bulan Agustus. Saking kidul Gunung Merapi. Aku barengan yang lahirnya Agustus ki nggon aku wis tau ana wong nekat. Nekat opo? Pokoke mboke ng restoran pokoke sing jenenge Agustus ki gratis. Tenan kabeh do setor KTP do mangan gratis. Lah koncoku ya setor KTP. Wis mangan gratis bareng ditonton KTP-ne. Wih, jenengmu 2 Agustus iki. Lah sinten? Jenenge sapa iki? Iki Bar Juli. Lah nek Bar Juli niku napa? Agustus. Oh iya bener. Alah, jenenge iki Bar Juli. Lah iya, kaya tok mlebu terusan. Lah iya Bar Juli apa? Agustus. Ya padha wae. Sembah nuwun nggih, Pak Bar Juli. Bagus kok bar. Nek ganti. Matur nuwun. Wah, berkah barokah paringanipun. Dideleh kono sing pernah, Dok. Ngerti, ngene, Pak. Kono wae. Kok tak kayak nggon selempitan. Ojo, dideleh kono wae. Selempitan. Barokan. Ya niki ten pamundutan dari kru sate kambing cemoro jajar 02 iki sing cabange ning kepek ngono kuwi. Oh nggih, sate kambing. Cemoro jajar yang kedua, minta perahu layar salam-salam buat penggemar Mazda dan kru satu cemoro jajar 01 semoga sehat selalu. Amin. Lancar rezekinya Pak Yusik dudulan sate. Amin. Sate kambing kesukaan saya ya kan. Wah, kambing aku wis tau kuwirangan mergo wedhus. Kok aku wirangan? Lah dibantu karo bumdes kuwi aku dinei cempe no. Rong tahun hilang kok. Hilang lah dijukuk sapa? Lah ganti wedhus kalau wis rong tahun wis dadi cempe. Ayo. Oh, lah iya nek rong tahun wis ngomongke masalah kewan. Iya, ayo masalah kewan. Dadi tak takon, kewan iki sing paling ngeyel apa, Mbak? Ora eneng kewan kok ngeyel. Eneng. Apa? Kethek. Wah, wong ayo ora percaya. Kuwi ngeyel to, Ran? Kewan sing paling ngeyel apa? Ora ana. Kethek. Wah, ora. Ngeyel. Sampeyan ki aja ngeyel, ndak diloki kethek. Kok malah ngeyel lho. Iki mengare. Lah saiki tak takon. Ana kewan sing percayaan. Percaya ora kowe? Apa? Babi, percaya ora kowe? Ya ora. Oh, berarti ya kethek. Ngeyel. Ya ya wis neh, aku ngeyel lho, aku. Percaya kowe? Ora. Ora tetep kethek. Berarti ya percaya. Nek percaya. Percaya ora to, Dik? Percaya wis. Mbokmu percaya. Percaya ya babi. Serku ki menawa dinekke kethek malah babi. Wong tua dilawan. Ya dilawan. Pokoke aku ki tenan kok sing jenenge wedhus ki tenan. Seneng. Oh, aku seneng kok iki dirapi. Wong wedok wae akeh kok seneng karo wedhus. Seneng ki ya cewek ngono lho. Wis sisan lengku ambyur. Ora ne wong sing gelem wedhus.
Kok le mu anah. Wis ora. Senenge kene wis seneng ngingu ora kok seneng. Wis ngomong to iki. Wis. Nyuwun memanik saking Pak Slamet sukses ngantos tancap kayon transfer 200 ribu saking Kampung Rambutan Jakarta Timur nggih. Nyuwun pepeleng saking Pak Haji Lukito matur sembah nuwun iki ya ana nyuwun lali janjine saking juragane Legondo Wonosido Mbah Warni jeruk legi mugi sukses Mas Da matur sembah nuwun sawer 100.000 nggih. Wonti waos. Wis pirsa nomer rekeninge Mbah? Walah, ditulis berarti ya. Wis ditulis kok so, pancen akane. Besok iki sampean ya ngono. Dadi kene iki nggawa tulisan dikalungke nomor rekening. Utawa barcode sing gedhe kalungan barcode. Aku tuwi ndi ya rekening listrik ngrekep. Iki marak masalah kewan iki arep mlegongke aku rekane. Lah ngopo? Lah ya kewan kaya dhewe. Lah saiki tak takoni aku. Apa? Ning wangsulan sing tenan iki. Kepiye? Iki ana kethek loro. Kakangne karo adine nyabrang dalan. Lah adine ku plindes motor, kakangne muring-muring ora iki. Ora. Wah ya sabar kowe berarti. Sabar. Wong iki sabar ngono iki. Sabar. Kok malah guyu gitu. Aku ya tau blek. Nek umume ya muring-muring ya. Ayo, muring-muring ora. Kakangne iki lho muring-muring. Ora. Berarti sabar. Lah ora no tulungi sik agi muring-muring ngono. Ya wis gak ya. Sampeyan apa karo keluargane kethek iki. Eh, Pak. Kok apal men karo keluargane kethek ku. Lah aku kan turunan Anoman. Ora kuwi dhisik iki ngene lho, Mbak. Ye ye. Zaman perang dhisik to. Oh, iya iya. Ha, simbahe apa? Simbahe kuwi, bapake iki. Iki kan melu apa perang. Lah, keplayu pelurune apa entek to senjatane. Melayu ning ngalas ana kethek meteng, lairan terus dipek, digedhekke dadi Mbah Waluya iki. Oh, ngono critane. Lah, kethek kuwi tak gedhekke to. Terus duwe bojo kethek do kethek lair, putu, aku tuku. Oh. Ono ki keluarga. Pokoke awake dhewe ki sak peranakan. Lah. Kene nang padha-padha. Wis padha-padha kethek rasa dolok-lokan. Iya. Ayo. Ngono. Iki napa malih? Memanikmu. Memanikmu. Heeh, ngejak kuwi Mbak Niken kuwi gek do nakal nang kono. Iya. Ayo. Monggo Mbak Niken. Sepati kanca-kanca. Seneng. Iya. Mbak Nikensia. Iya. Kemarin mengikuti lomba kerawitan putri ya dek Gunung Kidul mendapatkan juara 2 sedek ye luar biasa anakku yang melu ingin sak ngayuk Yogyakarta ini apa? Lomba kerawitan sindir ini nomor siji pesertanya 10 dan sing songo bisu kabe aku bisu kok melu lomba loh bisu kok nyinden ini kok ya nah ya jenengnya tekan kono dok raisa ngomong kok mbuh gitu ada terus anakku kok bisu ayo sampean kuwi kok ora iya. Pripun Pak? Jenengan ketika pripun Pak? Oh nek nembung jo ali-ali piye? Wah. Jare bisu. Nek wong bisu lho. Jo ali-ali yo mung dudingi ngono kan. Apa ya? Duding ora ngerti to. Aku ngerti karo pe iki. Mesti kan ngono jare ali-ali Pak, ngono to. Pasal Pak. Ya ali-ali ngono maksudnya. Lah nombone malah njaluk gelang aku yo bisu. Ali-ali itu. Sali nek tak takon Mbah Waluya tak takon. Nuwun sewu nek apa wong tunanetra nek njaluk rokok kepiye? Wah nek njaluk yo jawil yo ngono kok. Nek apa wong tunawicara njaluk rokok piye? Tapi bisa bakal tidak. Ngono. Iya. Bahasa isyarat. Heeh, lha terus. Nek wong apa tunarungu? Tunarungu. Nek nembung rokok piye? Njaluk rokok. Ya biasa to iso ngomong mung budhe kok. Iya, lah iya. Lah saiki tak takon aku. Heeh. Iki ana tunanetra.
karo wong bis apa wong lempoh. Heeh. Sing lempoh iki digendong. Heeh. Sing tunanetra iki nyabrang kali ngene. Ora weruh to ning sing digendong iki weruh. Lah weruh wong adus. Lah kok sing guyu kemekelen sing gendong. Moko sing gendong iki ora weruh lho kuwi. Ora weruh. Lah mbok kok guyu kemekelen iki ngopo? Oh, aku ngerti. Moko sing digendong lho sing weruh. Kok sing gendong sing kemekelen. Mesti ngrasake sesuatu. Jane iki jarene aku traveling. Ora rasane digendong lenang apa wedok. Lha anu jarene gegere kaya delok ithik. Ayo mosok. Reaksi. Lah ngono ngopo kok delok apa drijine? Nah, yo kan guyu kemarin saya nyablek-nyablek gegere lho. Ya Allah. Ora sarun kok ngono kok sarun urung guyu. Ayo nduk ta ayo. Nggih, wonten dawuh. Ono request memanekku. Ngopo kok guyu iki? Lah mbayange sing digendong. Dikolo itik lho, Dik. Oh ala, aku dadi pengen gendong. Coba Mbah, ning nek sing njuk gendong iki ora iso kolo itik. Mosok blas. Ora percaya aku gendongan kok ora guyu kemekelen kok. Iya. Memanekku di bawani. Iya. Ono bawane to? Sepi mentik iki. Anut. Ono ora. Oh iya, pelok 6. Karo Pak Ut ya. Heeh. Diatur potensione. Nek nah, sindan profesional ki sikile sing siji maju ngono kuwi. Oh iya to, Dik. Men seru ngene. Nek men seru enek sikile nang pendopo kono. Wah, ya piye. Oh iya aneh. Nggo ngatur swara iki. Masa nyindang kene sikile nang pendopo kene arep mulih dak tak golek sikile nang pendopo kono piye. Endi sikilku? Sikil, heeh. Enggak. Kerasa rambah? Surah Pak Tek. Serah ngolah idek. Aku rangolah idek malah jeguk biasanya. Wesi ya, karepmu pokoknya. Kerasa rambah seni. Gak gedangi apa? Senyit ilik gedang marai kewirangan. Lah, lah wes tahu ngeyup aneh gedang matang lu tak kuat kudu tak pangan dah belakok saya dua kita ko. Aku buk lo, ompek gedang niki lewang sulan sengai. Kepi ya? Buat nopo nopo Pak Dri, wong niku mencok dipangan ni munyuk. Berarti ya saya mangan ni kui. Kita eka kui tina niki keter. Ayo karang sing tuan gedang ni mengunyuk. Ayo. Munyuk ya men anggen tak selirang. Wes tak selirang lagi kroso nek munyuk jebule. Nek munyuk ki nek aku tanggoku wis tau ngene munyuk bu banget ngono to. Ana wong wedok ayu lewat terus polae ra karo-karoan. Sikile dibuasok-buasok. Kira-kira ya kene mbah nek ngono kuwi. Alah mbuh mesthine munyuk kuwi ya di perasaan pokoke. Munyuke piye, Mbah? Anggerane wong nek eneng ngerti cewek, munyuke iki bereaksi. Reaksine piye, Mbah? Reaksine munyuke. Kene praktek kene. Mau lho, jenengan mau lho. Wah, lah aku kudu munyuk kok. Cinta ya ora kenek.
munyuk kok ngene iki neh yo menek terus. Iki ra munyuk iki bruk semono. Gorila King Kong. Bruk semene iki nah yo. Tak kae. Padahal iki bar apa ning rumah sakit wis suarane sik kok ngene. Sik kok ngene apike ya, Mbah. Iki bar koperasi. Koperasi kok koperasi. Nek ngono disuwek. Ora. Bar koperasi ning ora kleru dolalae bener. Lah, bener piye, Mbah? Tonggo kuwi nek operasi kleru tangan. Tangane iki kleru sing dioperasi iki, tangan iki kleru kiwa kabeh sing dipasang iki. Jadi ini mangan barang ini repot, bar mangan ini juga segono semul ini ya tangan-tangan kita ini tangan kiwa. Ini jujur ke kleru kok. Lah kadang tangan kiwa kok kleru. Iya jujur ke ngerti. Operasi apa? Operasi plastik. Operasi plastik. Sikil barang ini ya cok kleru. Kleru ini? Operasi sikil lanang ini kleru dipasangi sikil wedok. Sikil ini apa dua itu Mbak? Kalau sikil lanang? Beda no, bareng pipi sini sisi jenek kok sisi kenceng no pak. No. Aku tadi penerik kok gong yang di ngerti aku. Aku ngemut gula batu jodoh batin. Kok kayak ngemut liane? Biar dia cilik ya ngemut gula batu tak rewangi nek Wonosari. Alah kok iso. Nengar toko nek wong mepe gula batu aku tambir. Tolah toleh rana wong aku jupuk sak jepol. Cukup. Lah kok katutan tawon ki papat to. Oh mula dasile ngono kuwi to. Mula saiki abuh. Melenyo. Ayo iki. Ora tintep tawon. Boro-boro ngemut kom. Gak yuk lah dok. Nek le abu ini orang mergo ngemut gula batu. Mergo apa? Jadi, ini jenengan dewe yang cerita. Ini cek jamban isi umur apa, pitung sasi. Sampai jadi nek sehat, kon dedek ke. Sampai di dedek ke ditinggal neng alas. Nganti sore lagi diangkat, le geret mboknya sampai le nyengkiweng ke. Kepiye gue ceritanya? Alah, biar gak aku kaya putih kaya si bonang gue. Wah iya. Ini zaman aku lari kan orang-orang dokter. Ono ne dukun, lah mbok dukun ki mring lho mbokku. Nek anakmu pengen sehat, Mbok, ki nek jam 09.00 ki PP-ne ora ketan berapa jam. Nggih. Lah tenan giliran di PP ki tinggal neng alas lali ra dintas aku. Lah ambare mbokku neng alas kelingan anake. Waduh aku mepe waluyo le cincin. Ah,
Terus? Langsung aku kayal-kayal yang rata di saul saut udu tanganku. Lapa? Ayo lambe iku dadi kok. Ya Allah, lambene kecilik wis anu ya sias-sias. Puas-puas mendo marem. Iki iki anu ya Dek ora le ning raine Mbah Walya sing kemundure. Ora lambene sing. Iya, karo wong tuwa kok ngerahek-ngerahek gitu. Oh, kleru to Mbah, sing bener napa? Wujud. Ampun. Ojo lah. Wah. Ayo. Ayo, mangga. Mong sliramu kang dadi
kepet. Matur sembah nuwun. Ya. Manikmu sampun. Terus Mbah, wawanten dawuh saking Pak sinten mau sing WA mau le. Jula Juli. Jula Juli. Turene transferan sudah masuk. Oh ya, kono dadi lengkapi. Lo masuk ke rekening Mbah Waluyo lo. Celendro Mas. So, oh iya wis diwale sampean to. Men tak kabani. Lho iki nek ora tak abani cok Leno iki Jula Juli. Celendro to kuwi. Ayo nduk cah. Iki nganggo caping gunung. Komplisi. Ngaturke berdua. Ya ijes. Kan transferan masuk ke rekening Mbah Waluyo sendiri. Oh, jongko tak naik 15 juga aja. Tenan lho. Iya. 15. Neneng saben bengi. Mulane kowe iki ora ndek daging. Ya men. Ora tau turu wayangan terus. Ha iya. Nyawa. Mas kok digawe-gawe kene to Mas? Kek. Akam. Yen memajang. Hamung karo. Jan berkibar. Janor. Kune. Ayo gak dibanyu keras. Hahaha. Guru kena. Mau rasa dijelengke lo. Mempermainkan. Jangan tanya nanti ya. Kok jur ngepal. Guru kena kemen terus. Tak kira konslet arep tak dolek endi to sing on off e iki aku. Padunar goleki pijetane kok lho. Ngene tombol to. Ngene endi kena dipijet. Ora arep nyambung aku. Pacita. Kok emosi lho? Syukur. Ya manut sing ngendangi ya manut iringan no emosi. Syukur man ramai itu. Syukur gawe cilok kekrek keren. Ra apa-apa dong iki ra landhep kekrek nganggo iki ra apa-apa. Marpoke yo melentrong anggrep. Eh aja disia-sia lho kuwi ana sing kawogan lho kowe.
Le maju iki nganti 5 meter pol. Wah, ngemang tok brakot sisan lho kowe. Ngesembrono mempermainkan orang tua kamu ya. Jangan tanya nanti ya, jangan tanya. Ya ora. Nggih, Pak Guru. Kan sudah tahu, enggak usah nanya. Kamu nanya. Panas duduk ke aja mendring-kring lah ya teknya kan urung medun. Oh teknya urung toh urung tak kira gak harap medun bulu urung karena kayak waktu nih masih ingin di atas jadi ini penek panasudan panasudan udan panas paling-paling gede kamu ayo aling. Ilatmu kok iso gelo-gelo-gelo. Selambu. Capek. Pak wae. Pak wae. Di tanganmu. Koe wae. Kok ndak kleru nyamplok ager-ager. Ora nggo ager-ager, ager-ager. Oh lah kuwi apa? Panas sudan, udan panas. Panas-panas sudan. Cabenggo munggah wae munggah wae jenenge melu pipil udet rengi tudet aduh wae awak akeh transaksi yo ora tinggal nonton syarat. Yo, jelas-jelas pirang larik wae wong wis rada anu gitu sing penting dipinangkani. Wah iya. Mlayu-mlayu nganggo klambi abang. Ngono kae. Nggih, mlayu-mlayu nganggo klambi abang. Heeh. Mlumpat bethek. Njur mlaku ngetan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ilang ning ndi? Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi ora bojo kudu. Sik, iki ana saka keng kula berkah apa bami depan dapil Wonosari nyuwun sesideman nggih wae ampun iki Pak Maryoto dukun jelok pacar Jo Semanun kok nggih ngrusak sesideman wae ampun. Terus saking Mas Utek Jakarta nyuwun langgam Gunung Kidul Andayani katur sedaya warga Gunung Kidul nggih. Saking CV Bang Surya AC semakin sukses amin matur sembah nuwun nggih transfer 200 nggih kula ya sip. Wes terus iki. Terusno julajuline. Ha iya. Tuku kethok nang Banyuwangi aku bengi jaluk samayan. Jaluk apa kuwi? Sirahku mumet jaluk obat sesuk-esuk Pak. Ae oe oe ae ayo. Tunggangi selamat basuki murah sandang pangan oke rezeki iki jenenge wayang tenan sing sepisan nguri-uri kabudayan sing ping pindho kena kanggo hiburan wayangan nganggo tuntunan lan tatanan.
bubes masan saya prahayu. Iki bengi yo padha ndedonga nang ngarsane Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Moga pinaringan sampun raharjo iso jaga sanak dulur kabeh lan keluarga. Apa meneh sing dadi pegawe tak dongake mundhak pangkate uga mundhak alah bayarane ning aja lali kuwi sedekah. Pancen dadi pak tani jam lima esok dulur lah kudu tani gawa pacul keranjang arit ora lali nandur palawija uga nandur pari. Oh, tani dadi tani kuwi pancen rekoso nyambut gawe nutup nganti sedino urung leran kirimane urung teko nandur pari uga nandur palawija gawe tapi ya nadyan pon niki ora ngerti lho ya gane fasdaki saiki kendhir kabeh. Lho iki ora kentir, Mbak. Oh, peko. Iki kerawitan underground mulane ya. Oh. Mulane ya. Ya, wis pokoke sing penting do rukun kabeh. Jumbuh karo logo, do jumbuh karo semboyan ulang tahun Gunung Kidul sih kinasih ning sesami. Mulane kuwi. Ora kena do benci-bencian, ora kena do sengit-sengitan, ora kena do tukar padu. Sing wis kebacut tak utangi, aku rasah nyaur kowe meneng wae ya. Tangki kudu nyaur ta, Pak. Ikhlas wong sing utang wis sabar kok sing diutangi ngoncet. Piye ta kok iki? Wong sing utang wis sabar kok sing diutangi iki mbledhek. Lah ya wajar kok ya. Kudune iki jenengan sing kelingan Bumdesma. Bumdesma. Kuwi nak dengan menyalurkan dana. Nggih. Dinggo masyarakat sing miskin. Ning kabeh mau ana tanggung jawabe kudu balik ke renteng. Gue tanggung renteng. Tegese pamane gue dadi kepalane kelompok gue. Gue ngopeni anak buahmu. Kudu nyicil ben wulane. Lah ning aku kang berwulan ki malah mangan timun. Lah aku gue ngerda darah tinggi kula anak buahku ki darah nyong kabeh lho. Masak to pe. Ciloko. Nih ya moga-moga pendang lancar kali sing sampe kono. Bumdesma Bumdesma mungkin-mungkin barokai nggih. Amin, amin. Kanggo keluarga lan kanggo masyarakat sing kurang mampu. Ora mampu. Ayo mampu. Monggo. Nadyan semono wendok e monggo ndak. Ayo. Nadyan wadon sarta. Langsung diundang bare Mas.
sampun dipinangkani. Oh iya. Sampun WA kalau mau. Jula-juli komplit. Iki bengi iki anu, anu ne sapa? Anu. Ya gandeng ngiki ngene Mbah Waloyo. Nggih. Iki gandeng bengi iki ya nggawa penari gambyong. Ya, sinden iki salah siji ana sing ahli dalam nari gambyong. Penjerane beksa. Gambyong menika kersane apa? Nggo ngendhokke otot-otot. Oh iya. Ana Mbak Okta kersane beksa gambyong Pareanom. Oh iya. Langsung kemawon Mbak Ut kalian Mbah Waloyo saged lenggah rumiyin. Niku diunjuk sing pun cemawis teng mriku. Iya, wedang. Maka, maka Mas Soki dibukani bunangnya Mas Soki.
sampun kepareng mbekso gambyong parianom. Iya. Ayo iki bintang tamu ayo do ngadeg ayo bintang tamu do ngadeg ayo. Dan nonton pesona ya, Mbah. Terwangku iki iki gambyong iki nek cara jaman biyen ana ketoprano ekstra iki dhisik dhewe gambyong. Heeh. Mm-hmm. Nek jaman biyen iki pangkur. Dadi letih iki mlaku mandeg sakenongan mlaku mandeg. Heeh, maksud iki biyen ana sing ngene iki barang entak ndun tang ndun tang tang tang. Ini ketak den. Nek ketak den entak ndun. Kok nek penarine kaya ngene aku gak nonton. Kowe nek aku biyen gambyong aku tenan anggur aku metu nu kono nggawa rokok, kono nggawa jajah, kono nggawa gedrang, kono nggawa cemplon. Nek yo di kek jenengan, caske. Didol bakul. Tak kira ki langsung bibi. Nggih. Nggih bengi iki yo dirawuhi karo kanca-kanca dalang. Matur nuwun. Mas Sugeng rawuh. Kang Masku Mas Gilang Hanansah lenggahno kene karo Mas Septian Dwi. Ha iki penatah ampuh, Mbah yo. Pokoknya angger wayang ki ana logo persen e ha kuwi wis wayang sabet ha iya cetha ha iya iki dalem niki wae wonten WA mlebet nggih okay. Infonya karyawan karyawati BU BUM Desma. Desma itu ada 600 orang. Wah. Hadir di sini tadi iya Segunung Kidul. Okay. Terus request lagu, nyuwun lagu Podang Kuning. Oh. Okay. Niki nggih enten ingkang ngrasakaken Podang Kuning. Ha, nah, ngono sisan tadi sisi. Wau wow, nggih wonten ning lali aku sing ngendi ngono. Ha iya. Lah sing arep disendikane sing ndi sing kepiye sapa? Iya, kalau Bima kae. Ayo iki mau yo mumpung iki larasane isih pelok. Iya, iki rencang kula saking apa Kyai Gedang Sari mriko ajeng apa dono swara iki. Oh, okay. Sinden lenang, okay. Iki wong lenang ning iso nyuwara wedo. Piantune apa jaler ning iso nyuwara wedo ora ampuh. Ha iya. Penjane Mas Kevin ning bengi iki wis kepareng lungguh nang kene kersane maju jumeneng ana nggon panggung kene ya tak kon duet karo Mega. Oh iya. Oh iya. Mas Kevin asmane iki. Heeh, iki ning kono ya. Ayo Mas di sepoti Mas, metaraman Mas. Tak kira terkeke nggawa gamelang saya adoh trane ngatret mundur meneh. Ha iya. Wah tak wah. Iki ta wes lek kok ngerti kono sebulane mak jedil saka kene. Ha iya saka kene kok ya. Ha iya. Wilujeng. Wilujeng dalu Mas Kevin. Sugeng dalu Mas Da. Lan jewa. Kelas pinten to sampean iki jane? Kelas 3. Oh ya padha aku berarti lulusan tahun iki. SMP. Sing koke le omongan kuwi ya wis wedok sing koke lho. Ayo. Oh ya. Wis ketitik ya, Mbah ya. Ayo apa empan papan kaya nek nalikane buka panggung iki sing digawa sinden. Ha iya. Terangane sing iso jengki iku ora mung pit. Sepule. Lah wis wong barang ya iso jengki. Lah ora lanang ora wedok ora jengki. Daleme pundi Mas Kevin? Patuk. Oh, patuk tak kira Gedang Sari kaya. Ha iya. Sebulane patuk. Ha iya. Penate gabung kalian Mas Yusuf Tereng. Tereng. Oh, Tereng. Nembe niki alhamdulillah. Nembe niki. Melu ngregengke. Ha iya. Dereng. Iki apa tembange, Mas? Jeneng napa, Mas? Waduh. Ya ning Tawang. Oh, nggih. Ya men dibawani karo adine Mega. Oh iya. Ya. Apa ide lu gue udah nonton ini? Dengan rasa, dengan melu. Kini nggak tuaan kan? Karena men singi urung iso diuncai cara mandinya. Apa ide sing wis meh tukul? Ya, ayo di Mega di Bawani. Ya. Thank you.
Kevin. Ayo nduk Kevin. Jajal. Le kok nduk piye ta Mas? Le kok nduk. Suarane beda ya sing nduk. Nengang koso luwes tenan ya. Iki nek bawa suarane wedok niku nek watuk ya tetep lanang. Nah, saking pundi Mas? Saking mriku wau. saking mriku wau. Ya iya. Piye Pol? Iki selerane semplak ya ngene iki ya. Suntakan ke tane reki kek kowe mbak piye mbak piye to mbak iya men wedok tenan ayo mbas swanten lanang nggih mboten napa-napa kan kolep janji kueling sumatra sing tias ing son Mas Kevin letono dehem lah lalu ya pengen krungu deheme Nimas ningson prasapa Mas, Mbak, Mas. Lagi wedi. Wedi opo? Ora apa-apa iki mung bawane nggon mari padange. Padiang. Ayo men wedok. Iya. Ayo Mas, apa Mas Kevin? Iya. Mbak. Yeah.
ya nek ngeten iki. Ya wis pokoke apik. Nek nari apa nek nakoni marem apa ora ki aja mbah waloyo. Lah pripun? Semplok kan lho takon ngono piye. Pripun Mas semplok? Madi nganu. Wis marai ngecilik. Iya. SMP-ne pundi, Mas? SMP Negeri 4. Alah kowe iki tak takon mung yo tau kepethuk. Nanti. Ha yo dhisik kae wayangan awan-awan kae ra yo. Mas iki sing ketemu. Iya. Yen ning taman ana kula. Wih, wih, birahi. Semua birahi. Si deneng cikalane cara marute kambing. Iya. Nggih, nuwun Mas Kevin. Mas Kevin. Iki ana bagiane, Mas. Ya wis aja didelok. Jumlahe sing penting entuk bensin pirang kita. Heeh. Amin nggih. Matur nuwun. Ha iya. Malam-malam Mas Kevin nggih. Monggo Mbak Cangi. Ayo bintang tamu ku ayo dong ngaduh ayo. Sampeyan mau ngematke ra? Ngemake. Mas Kevin wae lho. Heeh. Lah iya, sikile utak otik jebul lho. Nek suarane cilik ngono ngene dikempit. Lah iya. Gara-gara ngger suara gedhe iki rada begagah ngene. Iya. Suara cilik iki rada ngene. Ha iya. Wis ana Gunung Kidul lho, patok lho. Wis pokoke sesuk
ndak ke gelungan. Kok gelungan to Mbah ya ora? Loro. Kok loro? Ngarep buri. Nyange. Macake ya kakung. Nyange mimin apri. Ya ora. Macake kakung rapopo. Ora saing-saingan, sing penting iki wis apik ngono wae lah. Iya. Lho nek justru iki sing apa iso wong-wong padha salut ki nek apa macake kakung ning suarane nyuara wedok. Lah nek macak putri nyuara wedok engko genah cetra nek poh kuwi banci ngono. Oh. Nah, iki sing marai salut ki wong kakung ning iso nyuara wedok. Ah kuwi. Oh ya nek ngono ya ngono wae lek. Lah. Ayo kuwi gak ya. Tak aturke bodang kuning ya, Mbak? Nggih, niki Mbak. Bumdes Mani. Bodang kuning. Ha iya. Dikancani kalih sinten, Mbak? Derek mawon. Oh iya. Iki enten Mbak Saras men. Mbak Saras. Ayo. Nduk, ayo ngadeg kene ngancani Mbak Uut. Ayo kanca-kanca sepat iso. Karep ngaku gak ada apa-apa. Oh ya wis rasa situ, Ding. Ora rasa sepati. Ha iya. Sok ora rasa sepati kek tetep malah arek atret. Ha iya. Tak kira kan Bali ninggoh ora sida ora sida. Ha iya. Ya. Heeh, di nganggo bawa. Oh iya iki. Ya ini kok limbukan tekan setengah telu. Oh iya. Nadyan wujud temung paksi arepa rupane meng manuk ya tak jelaske. Oh jelas sik jelaske. Heeh. Di translate temen. Ya yo. Wis ana lani katresnan. Alus manis tur merati. Manuke alus, legi nyenengke. Ngono. Ngono legi ora. Aroma manis ora. Nun sewu kanca-kanca. Iki kula ngaturke apa? Pamit Mas Roni ajeng becike rasa. Oh. Sopo? Ora. Monggo Mas Roni mlebet badhe. Diganti Mas Rus. Ngudang putra monggo. Oh, loro ya. Wo diganti. Mas. Mas terus basi apa? Oh, jen. Penghinaan lho. Ini Mas terus banpit. Mas terus banpit. Mas sewinggan pula bro tekan ngendi goleki sepondang jenar ipa bunga eng a ti nyanding bisa dadi tombo ayo ayo petis manis Terima kasih.
anu kompak kan ya. Iki semangat. Semangat. Kompak. Langge iki wis sampun Mas Masda. Wis setengah siji iki sih ana siji seko pamundutane seko Bumdes Mas sing urung tak pinangkani. Mengko tak pinangkanane nek goro-goro. Nggih ben kripik gedang kripik telo. Nyidek dang dumrata. Padha gorengane. Kira. Monggo pun lajengaken. Matur nuwun. Ndapien mangke minggah. Napa dugi gara-gara? Nggih teng griya kula mangke. Monggo. Dugi matur nuwun Mbah Waluya kalian Mbak Uut, mugi kathah kelajuke ngatur kula nggih gujekan nyuwun pangapunten. Matur sembah nuwun nderekaken sugeng kondur mugi-mugi rahayu lejeng dugi dalemipun piyambak-piyambak. Amin. Monggo monggo semangat selalu tresna tresnan Gunung Kidul sansaya pinunjul. Amin. Monggo. Matur sembah nuwun. Ayo Pak Mun teruske lakon ayo ayo. Ayo iki kirim donga pating asik. Iya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi para pundhen dalang sakno semantara wa ilaruhi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Ayo iki budal iki kahanane tintrim. Ayo. Iki kaya rada redup. Ayo sing redup apane ya penggalihe kae Gustimu Betari Dresanala kae. Wah kok kaya duwe firasat ora apik kae. Ayo di susung ana apa? Sirene sarati paran. Thank you.
Oke. Lera Bangus. Oh, kayaknya lanjut.